Nggih, nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan wa syukran lillah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. La haula wala quwwata illa billah, amma ba'du. Sagunging para rawuh, para tamu kakung suwana putri ingkang kinurmatan, sumangga langkung rumiyin kula lan panjenengan sami tansah ngunjuk puja lan puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah ingkang Maha Agung, inggih ing wekdal dalu punika kula lan panjenengan sami tasih saged makempal silaturahim boten sanes, inggih paring dedonga lan paring pangestu dumateng temanten kekalih ing wekdal dalu punika. Nuwun inggih dumateng para rawuh, para tamu kakung suwana putri, ing wekdal dalu punika Ibu Triatmi lan sedaya keluarga hanetepi darmanipun tiyang sepuh ing wekdal dalu punika ngawontenaken pahargyan mantu resepsi putrinipun ingkang sesilih Roro Siti Handayani, putri almarhum Bapak Suwardi Ibu Triatmi, daup kalian Bagus Ajitus Sabto Prakoso, putra Bapak Agus Sutopo Ibu Suminem ingkang pidalem wonten Klangsuran RT 3 RW sekawan Karangasem Laweyan Surakarta. Alhamdulillah temanten kekalih sampun hanetepi menapa ingkang dados tatananipun negari lan ugi tuntunanipun agami. Alhamdulillah akad nikah sampun kalaksanan kala wau dinten Sabtu pon surya kaping 21 November 2019 tabuh jam 8 enjing wonten ing dalem bilangan mriki RT 3 RW 6 Baturan Colomadu Karanganyar Kalaman Kali Wilujeng Sinukerto, boten wonten alangan setunggal punapa. Dumateng para rawuh, para tamu kakung suwana putri ingkang kinurmatan, langkung-langkung dumateng kadang besan lan sapangomyong Ibu Triatmi lan sedaya keluarga ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami awit karuwan panjenengan sami hanaming sedaya kala wau. Ibu Triatmi lan sedaya keluarga naming nyuwun dedonga pangestu panjenengan sami, mugi-mugi anggenipun Ibu Triatmi anggar bahagian resepsi ing dalu menika kalampahan kanthi lancar lan wilujeng. Dumateng para rawuh kakung suwana putri ingkang kinurmatan, Ibu Triatmi lan sedaya keluarga ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami awit karawuhan panjenengan sami, para sanak, para kadang tetepangan, para taruna muda lan ugi sedaya ingkang sampun nyengkuyung paring pambiyantu kaujud menapa kemawon iguh pertikel penggalian. Ibu Triatmi ngaturaken panuwun ingkang tanpa umpami awit sepambantu panjenengan. Langkung-langkung dumateng sederek rombongan campur sari ringkes Dewa Ruci ingkang sampun paring lelipur ing dalu menika dadosna regengipun pahargyan ing dalu punika. Alhamdulillah awit donga panjenengan sami
Mugi-mugi temanten kekalih sageta jejodohan ngantos kaken-kaken inen-inen sageta dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan ugi enggal dipun paring momongan kanthi putra lan putri ingkang soleh lan solekah, pinaringan rezeki ingkang berkah barokah, alhamdulillah. Dumateng para rawuh, para tamu kakung suwamana putri ingkang kinurmatan, Ibu Triatmi lan sedaya keluarga anggenipun ngaturi lenggahan papan lan samudayanipun temtunipun kathah kekirangan dadosna nguciwani dumateng manah panjenengan Ibu Triatmi nyuwun gunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan ugi Ibu Triatmi lan sedaya keluarga naming derek dedonga awit sih pambiyantu panjenengan sami, mugi-mugi awit pambiyantu panjenengan sami dadosna amal ibadah panjenengan sami, mugi-mugi pikantuk lelintu ingkang matika-tika kalian Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.